Tuban. Alah. Nyetrum. Kesusupan mondol. Sri Uning Mustika Tuban. Putra Kanjeng Sira lawe Truk panggung Marai. Ora iso diwarai gang. Iya. Nek wong adus Alah yo ben to tenang yo kan kok iso Duk prangkung Bojonegoro ngebelo bebelo Wirat Moyo sitere mau jane karo tukang son arek dicilikne tapi sing tukang nyiter ora gelem ben banter ae barek aku gak iso ngono pengen tampil iya modele ya dilonke ya moh matur nuwun rencana malah dhek arep gawe Brixon dhewe ya boten tekan diterusan nggih putra Kanjeng tak bacok lek kok balen Tan Wurung Sri Huning gugur engko sing ngempul kon joget ning kene ya masuk lho jenengan ya nggih enek pernah sing ngempul enek pernah wonge balah lah bocah rupane kaya cok bakal nih kok delik tutupan diaturi beksa kok sing ngempul raya oke ACC ayo ndang kene kok iso malah cengengesan ngene Suro Lendru Mbak Somben nek budal tanggapane raup-raup apa piye niku mergawe teng selepan Pak Do mergawe teng selepan lah kok iso maune putih akhire gandeng mergawe teng selepan kobong selepane dadi ireng yo ora ki ben asline putih ya Mas ya lah kok saged asline putih wi ben karo mboke iki ben sehat nek esuk nek dipanasne di PP oke lali ra ditas tekan ndi Mang nganggo mik tekan ndi lu mati lho alah pengen tampil nah disebul nah apa panas Tan Wurung Sri bacotne Tan Wurung Sri Uning alah pinter anake sapa ya Gus bisa Pak niku dadi apa Pak dadi kethek iki terane sik dadi usumaning bangsa enang bangsa entekan abab bangsa bongko kowe sing joget ya kene ya kene Mas kene ayo cah bagus cah bagus ini ndek di ngene so nek gede dadi apa le lho kok malah lu gue tak idoni lho engko madepe rono lho cah bagus bae kok madhep rono tuh nutupi kancane rada rene lho sing gedar malah ra ketok rada rene kowe kok nglangkai aku lah pinter ben suwenane Mas Santo wayange didek-idek kono nang kena pun ayo ndek diangkat ya ayo diangkat kuwi lho Mas diangkat wong papat ayo terus yo Sri Uning Mustika